Oh iki carita kaya kagapingakani sinasta Antara jagang putra Syadullah Qadim Syadullah jagang dengan prapta wang saestu maring kapamaniran atakon dinaring ngaris masa patuan warudadi awliya Syaitu qadir wajana wawitan isunan waruhi ini sudah dia dari keiturimu lemur satu suriris lunga mengamongan isun dari madrasah panggolan ning bocah ngaji risaksana nuya ana malaikat barata mangkang ngucap malaikat ing sake bocah ngaji sake bocah-bocah wayana pawarni kejan baca kualira sami king wali rawut sebab rumah saya dari wali saking musing malaikat mahu lawan mali angan deka jatuh kodir jalani lalunin sabiji bangsa duk isun aneng jalani sabana isun lagi amang-amangan indang utarane kato mengkane isun lagi ing surami malaikat angandika muhyiddin ingkang barokah mangkana isun lagi lewat taringna latrik isun layamuri ing wes matan nasari turno sedang duduk maring ibu manira ing panggonan sunaring saking ngajri manira mihara sasuara mangangkat sawise marga dewasa nglakoni agawe Allah ting wes paparti sun anyapi nalika sawi dalu isun nangkrang serengan tuk dalam ngolot saksana isun miragi anak surang ucap maring manira mangangkana ujaring suara aku qadir jalani esun wasta maning sirakan azri nuni sudah dikakan saking adam mangka dene wujinya panjiranin darama panjira tuntun kadi sono konturu bae aning wes manira yana siratana dandana rapuaran silalani maring kang amor baing jagat pamatira jalani maring yang masuci kang tan kenal turu ada ning pangucap ing ramakani ingkang kapiarsa dening isuning kuna kutu babari walari samadani Allah Sayyid Sayyidin Abdul Qadir Jailani kaya kang kaping tigaan ngucap sawaji musonib ingkang Abdullah pratong sasikian takoning si Muhyiddin pun apa karenipun Tuan dari aulia gunglaw sing sesama Tuan wata kena sadayain amat saya Abdullah Qadir nganti kakana saking sawiji mandi ratanya lok karali nyok taring wik
bener kang sun lakone kaya dinundang uduk aneng dasa jalani lagi sun masih alit ing mangsani dina wong puasa arpa sun lunga amang-amang angin tan isun pribadi saratakala lawan mangkatoh mangkan nai sunut muri maring sabiji sapi peranteninga Maluku lisapun mangkana sacana goyang muli ing manira sataburo iku amutnya abdul qadiring apa sirakin aya ing widi surga aku amang-amangan orang nasirakin dinding yawang sukma jati kinun amangan lanturu iya tak isun leu najri miara sasroning sapi tigrang isun nantuk mariengoy isma sabratan isun ingwes mangkana isun tomuli moga papayan umat yang isun ninggali marewong kakek anak tayo gunung apa wastar gawang kangar sambung gaji ing waktu kumpul ane gunung apa bisa ngapuni ramakan nama kasih mulai namit ing renakar sakesa maring negara Baghdad bakal matuari semuhidin ingkang ibu Muhammad dan semongkot Tuhan izin karena Allah saratan suka andika kalau pengekesa datang di negara Baghdad kang ibu kang siwi bandingan sasariris sirat terangin datang izun wapun menirang parian karya dirangkut yamet kesa datang negara maka seduh pada wacana amatu datang kang abidi kau ibu yang sejati lan balik oleh ibu ada sangunya datang wong kang lima satanya kang ibu meringkang putra apa tak karena dirasa terang negeri amatu alis kang putra atau torong polayon doka panggil lan sapi wah lagian dulu wong kato anaya apa ingkang asa mengaji lintang kapencut natan mana kaula maka kang ibu karuna tesambat teng meradat desa tangalap ingin dinar minangka sebuning siwi gunging dinar kang kawilit katopun ulung puluh punika kang antitilar kang rama catur kudir ibu nira darama sepan kewala maka dinar ulung dasar kasroking satu mokodir dale ibu sedaya mangkana satu kudiringkang dinar pinalih catur dasa ingkang sengakeun asa manira satu kang kakasi catur dasa kang abade binatang kesa kudu Rabbani wal arifin samadan